Eh, when do podcast ya? Lucu loh podcast kamu. Apa jenengnya? Podkron. Podcast? Krontol. Neng di YouTube. Neng YouTube. Aduh, saya oh, no. Ceblok, sorry ya. Iklannya ceblok biasa. Aku saiki nek podcast gak iklan. Oh. Oh, iklan toh kita? Iklan, oh. Bos. Lama. Lumayan iki. Enak iki, Bro. Bosan. Wih, mentah enak ya. Pahit goblok iki kula. Dipangasenan. Lah tak kira yo enak, jane enak. Yo pahit to, Pak kopi yo iki lho kula legi. Nah. Oh. Yo didilat meneh. Iso. Oke. Kita pergi serius. Hari ini kita kedatangan Mas Bimaco dan Mika. Wee! Bagi yang tidak kenal. Tapi saya sebelum lanjut ki keterangan sih. Nah, kenai. Kan kita maksudnya tadi kan belum ngobrol. Nah, piye? Iki kok podcastnya piye? Ono sponsore, bla bla bla. Nah. DPCI. Kenai lu. Urak-urak kei lu. Keterangannya. Orang yuk konco kan ono nominal itu. Nah. Dene iki ngepak ngebis yo, tuku bensin. Kuwi pahit goblok nah, dibalen di mana. Nah, we bahas duwe kok. Yo sik DPC ae sik kenae ora-ora lho. Kok anggere wong rene mesti bahas duwe yo. Yo iyalah. Padahal kan we rene iki tambah terkenal, koy tambah dikenal wong. Miliarder lho. Kowe dengan memberi fakir nah, ketemu miskin ngene. Rezekimu weh. Podcast mona aku karo Bimas yo terkenal kowe. Ngandani. Satus. Sekat. Kok iso dibetake ngene iki ya? Lah we rapate terkenal, Cok. Dolore akeh iki. Dolore akeh iki. Iki sapa? Dolormu ya? Iya. Pira dolormu? Loro. Keluargane dhewe sing. Nah. Keluargaku to. Keluargane dhewe loro wis ra ono wis mati. Aku negara sithik. Aku kenal kowe secara personal, Miga. Ya nek kelasku sing ndhuwurmu sithik sih, Den. Telu-telu. Cita ngobrol lagi. Ayo ngobrol. Sono DP-ne aku. Bahas apa yo? Aku rada semangat iki aku. Bahas apa yo? Aku terus terang gak riset kowe. Percintaan, ekonomi, keluarga, budaya, politik, kabeh iso. Wah. Apa anu e? Dudomu, Dudo. Oh iya, yang belum tahu dia mereka ini adalah sama-sama duda, sama-sama punya anak satu ya. Tapi itu bukan sebuah bukan aib. Kejelekan. Itu prestasi buat kita. Nah. Oh. Prestasi aku. Oh iya ada duda banyak yeah, di sini. Masih prestasinya bi? Coba sing wis nikah lagi, repot ra uripmu. Repot ra. Repot ra. Iki genek lho iki. Duda kabeh. Oh, mari. Iki oleh ngomong sarur atau ngene kok didit ya, didit ya. Coba untungane nikah atau pacaran iki mung kliane ra ono. Liane ra ono. Nah, iki salah. Iki oke cah cilik sing delok lho. Ya kan didit mah lho. Yo, maksudnya keuntungane nikah juga tok. Yo. Oh. Yo, kesejahteraan repot banget, perhatian, care kuwi mau to, terus padu lagi dolan digoleki. Kewajiban, Bos. Maksudnya nikah repot kan suatu kewajiban. Repot rawi kok ngono. Yo aku gak ngalami. Oh. Yo nek menurutku. Yo makane dadi dodo. Nah, nikah terus cerai. Cerai. Tamu. Yo pengen ngicipi kabeh yo. Nah, tadi oh, ngewe komunitas juan. Enggak, aku pengennya siji selawase ngono, gak kaya. Tapi kan wis rasi to harus siji selawase. Heeh. Oh. Arepane iki pengarepe ngono kuwi iki. Sing kok iso yo? Sing nyinggung kancane ngemut kopi. Ya oleh. Hukuman. Tapi tak delok kok kowe cahayamu kurang happy tak delok. Nah, oh. Kurang auramu iki kurang happy. Sedih banget kurang happy. Kurang happy yo. Nah. Kok sedih ngopo iki? Ono masalah apa asli? Wis gak usah bahas. Sehat ta, Bas? Sehat ta, Bas? Mas Tewe dudanya apa? Aku tuh passion men. Nah. Gue ya? Cool. Milenial. Gokil. Habis. Tapi kok duwe anak? Lah tujuan uripku duwe keturunan. Nah. Gak duwe bojo? Wes tau. Tapi pengen rabine sok men. Gak tuh gue. Ya mulai kok ini ketok kayak duit tumbas. Nah. Berarti. Maksudnya ke depan tetap enak toh cita-cita. Ngelak. Oh, yo.
Oh iya, makasih Bang. Nah, kira ngomong dipajang tok iki, Mok. Mas Bima adalah seorang vokalis. Vokalis dari Jogja ya, Mas. Bandku terkenal banget. Oh, Breakfast Boy toh. Tapi ra payu saiki, kemana ra payu. Ice payu. Ya payu tapi ora sepayu aku dhewe. Lebih tepatnya gak bisa ya. Informasi ya teman-teman, Denny Caknan ini dulu pertama kali manggung di Jogja tuh saya yang ngundang. Nah, bayarannya petang juta. Wira tak hotel, gue nyewa dewe gue hotel kayak no. Sing di, sing. Neng sing acara neng kafe kayak lo, jalan Magelang kayak lo. Aku kan acara gue di kafe kayak lo. Sing karo cah-cah ono. Ya bener. Ntar buah. Ya. Patang sudah matamu. Piro. Cici setengah cok rai. Tenang, tenang. Tenang. Piro tak ayo cok. Sing keloro patang sudah tau dai. Sing keloro. Sing keloro bener-bener. Sing pertama cici setengah aku rental mobil jazz. Gawa tim papat. Cok min. Kayak bati piro, kayak bati jami piro. Hotel nganu diwe apa? Oyo toh. Oyo toh. Burung micat. Wah min. Tombok. Duga, tapi sakian aku kan wis terkenal berproses. Iya. Kowe sapa ngerti kowe sebelum main ning kono iso wae lho rezekimu gara-gara tak undang kowe iso wae lho. Iya. Yo terima kasih buat karirmu lho. Setelah kono aku entuk fan oke. Nah, berarti kudu karo terima kasih karo. Tapi kan gak sak juta setengah. Karena balala. Iya toh. Ra nyambung, ra nyambung. Gak nemu, gak nemu. Oh iya, sori. Aku terima kasih karo Hasan After Sen. Kata-kata hari ini ya. Nyanyi dulu Bang. Denny Caknan lagunya Kartonyono. Terus mendesak lagu. Kok meledak bajingan no. Asu. Ratusan juta jancuk. Kok jok terus-terusan. Ternyata orang iso nyepelek wong sepele ternyata. Mm-hmm. Lah podcast garingan ora nepanan yang sangu kok mau. Sap-sap suka ngomong ya. Masak lah. Asu. Tapi kangen ya fair Pak ya. Fair. Wei, wis benere cah musisi apa ngurusi artis-artis sing musisi? Aku lu ning maklar. Nah. Maklar artis. Heeh. Ora ning maklar artis. Jemen trafiki kok aku penjualan manusia. Ya ya. 80 juta ngono iki. Ben-benan. Nah, aku ben-benan karo Miga dari 2014. Pertama 2009. Pertama metumu berarti ben-benan. Heeh. Ben-benan. Nek karo Migas 2009 nek karo aku dhewe 2004 ben-benan ning Jogja. Kuwi wis menghasilkan antinge mbokku loro. Terus BPKB motor siji. BPKB ning tok. Heeh. Tak gadekno. Tur kelangan opo? Kelangan keluarga. Jangan ben-benan kalau enggak ada duitnya. Waktu habis keluarga bablas. Tenang gue. Tak pikir biyen ki cerai ki dadi rockstar ngono keren. Wah, gonta-ganti cewek. Wah, rumah tangga berantakan. Ternyata manajemen laundry dadi berantakan juga. Kamar reget ra oleh ngresiki. Asumsimu Bran berarti cah ben sugih duit ngono. Rock and roll keren ngono. Ngopo-ngopo sak geleme dhewe. Tekone ning mung festivalan. Asik. Ya. Bayar festival. Ora tahu aku bayar festival. Maksudnya piye bayar festival? Bayar anu. Melu festivalan rong tahu. Anu nih lombang nih? Belum tahu. Duduk kelasku wih. Berarti wih langsung terkenal. Wilo. Beh ngerang. Belah. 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 Sopoy. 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 Wah. Wih si nonton Kapten Jack aku sing dur panggung. Wah. Kemarin. Iya, berarti kan langsung terkenal. Tapi suge kowe. Kayaknya proses sih. Tetap suge kowe. Ya wih, uang harus ngerti. Iya sih. Maksudnya kan uang tetap banyak proses sih, bos. Iya, iya.
Ya bener aku cek dulu katen cek kowe dulu panggung. Mergo kowe luwih tuwek. Ya. Kowe ini kan kuwi. Ora. Lah piye? Ya ape? Prosesmu piye? Ya, prosesmu ki mau lho. Ya prosesnya ya. Prosesmu piye ga? Ape. Prosesku ya biyen ben-benan gawe lagu, share semau-mau tanpa. Gak melu festival lu. Kalau ki adeng aranine ngeplay ya, Fes. Ngeplay piye? Ngeplay apa? Ya luweh-luweh karo karya ini penting wong-wong iso nopo sik ngono kalo biyen iki. Tak share semau-mau ora boleh. Berarti langsung gawe lagu ya? Langsung. Iya, langsung. Nek biasanya sing dilakoni wong-wong band kan pasti pasik iki ndadekno sik wapi. Kuwi Second City beda, men. Oh. Iso apa iki? Iso apa iki? Tancuk iki. Kopi iki jawane to mbali. Oh. Wuih. Kemabal. Rung tau narkoba jenis blonyo. Narkoba jenis blonyo. Apa sih? Narkoba blonyo apa? Ana kancaku. Ana. Engko tak ndang. Blonyo ning ngene. Yo. Efeke jerah. Dadi barengan go. Yo wis, karo kampung. Ora kontinu meneh. Gak ngeplay anu gak? Ora, wis blonyo. Jerah tok. Apa aku? Apa? Ini apa dituku? Makanya kuwi. Model anyar kuwi. Ben wong-wong iki do nek nganggo narkoba ben jerah. Mana tak ciptakan kuwi mau. Kopi iki diseduh kok kono. Kok iso ning kene iki lho. Kono ndi? Bunting. Blitar. Pawon Mas. Heeh. Tage iki lho podcast ana ndas pitik ning. Seru banget tuh podcast gue ya. Sekarang kopiku ini kopi tubruk gajah. Kopi ini dibuat dari racikan sang maestro. Tubruk sejati. Oh. Wah. Oh. Tapi kan gue sejati kan maestro bro. Nah, iya, maksudku itu. Racikan tubruk sejati. Sang maestro yang gurimu. Enggak. Dani. Dani. Cuma main-main. Seneng kok kopi iki mergo gulane iso diatur dhewe. Oh. Tingkat kemanisan iso diatur. Yo iki enak gulane. Jadi buat yang diabetes. Nah, diabetes. Nah, aku senengane sithik sawene. Aku senengane oke. Soalnya aku wis manis. Mbek. Kok iso yo. Arep ngguyu iki gak lucu ya Allah. Sakit. Nyusane. Pas nek iki. Mau iki nek iki. Apa lho? Sendoke ndi yo kan. Lagi gelas lagi cang ini ki seki seki ini lo. Waduh buat apa? Karena ketinggian kita mau sudah fit ketemu kopi. Bibi, bu. Bibi. Beresin, ya suruh beresin. Gak ada bibi. Ternyata. Lanang kafe tangan ini. Lanang. Jomblo ta? Duwe toke yang randuwe. Lah masuk. Tuh brokers ayo ngopi gajah. Weh, tepuk tangan dong gajah. Wah. Kuwi-kuwi sono ngene wong liya. Lah iki ora ya. Nek wae kuwi. Ya lali. Wah, kuwi ngono wong. Liyane opo? Jo ganti. Coba coba. Coba. Iya, piye iki? Promosi. Oh iya. Nah, iki wong. Ya iki wong. Iki nek gegeren lah. Wong iki. Iki wong iki tak bahas lho. Lagi tak bahas malah jebul. Iki iki wong iki nyempak aku to. Iya. Wei anu eh. Eh matamu kowe aku betul linggo barang cok. Ajek ae. Ini ini aku. Ajek e. Iki anu cara wei tahun dulu acara on air Utman Paris lah. Gone nih. Utman Paris sok nonton kita. Heeh. Aduh ra tahun dulu Utman. Utman TV Utman Paris gak tau. Hotpan aku sok nonton. Nah. Oh iya berarti aku lah. Hot, we shot. Ya hot pan. Ya. Polkadot. Nah. Mau bengi. Ya ya cari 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 cari. Nah calon mana nek ceweke lagi. Eh aja dibahas wi. Apa tak co-host? Eh polkadot to. Ngopo? Yo. Yo. Otai. Jeng ngomongke sing jorok-jorok. Ora ora. Iki podcast serius iki. Eh kursi to. Kene kursi yo, Gong. Ono sini. Ora ben ngobrol kan penak to, Pak, nek dorong. Ngomong-ngomong soal kopi. Sopal. Soal kopi. Tapi ya, jadi buka coffee shop. Ini aku, Pak. Enggak ada, enggak ada. Jogja. Ini. Kae. Saya bukan coffee shop itu. Apa, Wi? Lebih ke bar. Jadi bartender. Jual minuman komer gitu. Sesudah. Oh, malah bakul ngono Wi. Oh, gak dodolan ngono Wi tapi kedoke coffee shop no gak? Enggak. Karena suwe. Tapi Wi karom, Pak. Haram. Haram ya halal iya. Aku ternyata suwi sugih ya aku beralih ning haram. Wong dhek karom elek.
Berarti wis saiki golek angel kaya ngono. Ya wis sugih kowe. Ya 11 12.000 lah. Tapi usahamu oke kan tetep sugih we. Aku usaha terus lho ket biyen. Lah ya oke. Ora piye tapi ora hasilnya. Usaha terus. Tenan lo yakin lo. Ono hasilnya tapi ora sepira. Lah ngono disyukuri kabeh iki. Syukur. Sopo to wong sing gelem duwe masalah iki? Dhewe wis seru soalé. Tapi sing duwe masalah gelem duwe masalah. Piye piye? Anik to. Nah. Oh gak Indri. Oh Indri. Oh Indri kali. Nah Indri aku demen ora Anik, lek Indri gak demen aku. Indri. Indri. Anik ae. Indri anu iki. Indri itu to. Indri Kartika. Puspita. Indonesia to. Nggih. Indri siapa sih nih? Ani. Indri Sapitri. Wah, ya gue. Sakarang Rejo itu. Hmm. Bener. Nah, si. Indri si. Jembut. Lain. Ini lain. Aku belum gue juga lagi buka. Cek. Indri. Indri. Ini para tol pelak enam tuh. Enggak. Wis tuh terus nasi cerita. Oh ya wis. Indri tuh. Ya wis saya tutup. Nek Indri karo si Molet kuwi kan. Sampai itu ngene iki. Ora. Iki serius iki. Serius dah, ngomong serius. Ya. Iki mencerita tak mau ana sik. Molete pena. Wis wis, serius iki. Ayo. Molet. Ayo kuwi molet. Pena wonge. Dingi petu aku papasan ning tol. Awalnya bi orang ketol nang ning tol papasan petol kan banter. Hei. Alon. Iki sapa to? Gawe. Awalnya bi. Wis iso dadi co-host ra? Iso, aku kan tekok, Pak. Awalnya bi awale. Co-host menyerukan kuwi. Pertanyaan dari hostnya nambahi misal. Lah kan kuwi. Tujuane. Mas misal Mas Bimat asal dari mana? Lah, tak tambahi kene mang, kok ngendi? Kan ngono, Pak. Mas Bimat dari mana? Jogja. Oh, jauh ya berarti dari sini. Oh, oh. Jauh ya dari sini. Coba-coba serius nih kok iki modal Jogja. Ayo ayo ayo, sial, sial yo. Iki setting. Coba. Ini adalah Bimat Jo. Beliau adalah sosok musisi dari Jogja. Iya, Mas ya. Iya, iya. Jauh Mas ya dari sini. Matane Jogja kene waduh goblok. Iku masih sapa ora ta iki? Lah, jelas-jelas Jogja kene ngerti jauh. Temune kok malah. Goblok iki. Lah, temune kan ngono. Koyo kleru sebagai tamu misu-misu iki maksudnya ben kerja. Ben kita lek gawe. Jauh ya. Jawabanmu ya. Kan goblok terakhir kita. Pertanyaane kan ora kudu ditakokke kudune. Aduh, bener. Oh, bener. Wis berapa jam? Ganti. Mas Bima gendian nak ra kene aku ngono gendiane kon niku wong. Nah, kuwi aku cocok. Ya ayo. Mas Deni habis mengeluarkan single sama Darboy Gang kemarin. Mat. Kok piye iki lagi trending lho, Mas. Delok lho trending. Durung ramong ning ngomong. Matamu ke sih, durung ke sih, kok kan kemarin habis rasa gue emosi. Belum ada ini pertanyaannya belum ada. Pertanyaannya belum ada baru menyatakan bridging sih loh. Aku mikir awake kowe. Ora mungkin awake kowe. Oh jelas aku. Mas Deni kemarin kan habis mengeluarkan single dengan Darboy Gang. Jelas toh, Pak. Wis jelas kuwi. He sing jenenge Deni. Ora, maksudnya ngene. He, he. Sing jenenge Deni iki kudu kowe mansur. Iki. Ya, Sir. Ya, Sir. Entekane nek ngene. Ya, Sir. Ya, Sir. Ya, Sir. Sorry, Sir. Kok aku kalah lagi mewah. Ya, Sir. Ya, Sir. Ya, Sir. Ya, Sir. Oke, oke. Kan kemarin habis mengeluarkan single sama Daru, yeah. Darboy Gang gitu ya. Nah pertanyaan itu presiden Afrika kedua itu siapa? Munip. Kalau musisi cerdas pasti tahu lah. Masa nggak tahu? Yuk bisa yuk, bisa yuk. Tahu yuk. Mau kok? Ada tuh mana? Munip. Mana yang kau tahu gitu? Munip. Boleh, boleh ikut jawab. Pokok. Polkadot kian asli. Munip. Untuk Munip. Siapa? Munip. Kadek B. Kok T? Siapa ke Afrika? Iya. Munip Afsan. Afsan. Aftersan. Pangkah kuwi bali ne. Yo, Munip Afsan. Ini kalau Afsan, Afsan. Oke, M. Iso pembodohan masyarakat kok iso kena kasus lho. Lah nyapa? Gawe berita bohong. Oh, cocok koyo ngono. Ora ngerti ngomong ora ngerti rasa waton. Gawe-gawe ngono kuwi. Ngerti apa ora? Wah, sudah ndek bocoran, bocoran. Gunawan. Donges jenenge. Oh. Ki ki ampus ya, Donges jenenge. Bener. Kedua toh? Wis ra ono ku ya wong. Ah iya. Tak tekoki genti.
Wis tau weh. Wis. Yo, selanjut. Iya, tadi ya. Aku mah bagian Mas Bimaco ini single, salah satu singlenya adalah Dewi Wani. Kalau emang salah. Single baru Duda sendiri. Ayo, gumbar, gumbar. Kalau belum itu aku mau ngenteni. Aku mau ngenteni kowe pertanyaan. Aku mau kasih tahu. Yo, yo set to single lagu, co. Sen single lagu. Oh iya. Single lagu ngono. Nah. Yo. Yo. Bimaco pernah mengeluarkan single lagu Dewi Wani, Breakfast Boy. Wani. Pertanyaannya adalah berapa nomor WA? Duwe ya aku dilalahi. Disebut ke bebas. Boleh ya disebutnya yo yo. Itu yang cover-cover itu. Yo. Ndak duwe lagu. Ndak duwe lagu. Duwe to. Duwe yo duwe. Ndak aku nek tak nyanyi. Sorry sorry. Salah ya. Sorry. Dikat yo. Gak enak los yo. Ngawur e, kowe ngawur. Ora aku mau mana iku. Somasi wae. Somasi cuk. Kowe iki kowe kowe. Aku gak aku. Wis jatuh kali kowe. Loro. Oh ya wis. Endi jawabanmu? Endi somasi? Heeh. Iki lho sing ngelokne ganti lagu. Aku ora ngelokne lho, Pak. Kenyataan. Iki dirampete sing urusan rumah tanggane iki. Duwe lagu. Duwe. Si. Apa judule? Kuwi, apa? Kae mana? Ora ngerti aku yo, Yan. Apa ngono? Lali aku. Tuh. Neng TikTok ono kuwi. Oke. Heeh. Ning YouTube ya nek? Iya. Apa Mas? Tolong. Nah. Wo. Somasi ning kowe. Tenan kowe. Bagus lho lagunya. Aku ndak malu-malu iki katen yo. Tenan, kemarin keluarganya bilang bagus. Apa sik gajah. Keluargane tok. Lah yo, lah yo ora. Ngomong ora. Lah masalah bagus apa gak kan selera toh. Oh iya iya iya. Nah, aku ngomong ora bagus kan yo ora apa-apa toh. Iya iya bener. Tapi bagus. Nah. Menurut keluarganya bagus. Kayak serius serius serius. Iki serius aku. Aku serius takutnya. Lu podcast tenan yo. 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 Setelah berjalan demi waktu yo toh, Anda berumah tangga. Setelah pisah ki sing dalami apa? Ki sapa tok ngurusi rumah tanggane wong iki? Ngurusi kehidupan pribadi. Enggak, enggak musik sih. Masuk pengen belajar aku, pengen belajar. Privacy lho iki. Piye carane ben aku gak koyo sampean ngono lho. Oh. Sakit sih. Sa pertanyaan bro, Bes. Sakit. Ya bener enggak apa? Soalnya aku ning kene sinau, Pak. Sakit sih. Sok sakit. Ya aku duwe ngene, aku mau 100. Gue mau 100. Nah, aku tadi 100. Pertanyaan mau apa? Aku kan pengen belajar, aku gong rapi. Aku pengen rapi, ben gak kayak sampean ki piye pengalamane apa? Aku pengen rapi ngopo sih, Bro, Bes? Kuwi pertanyaan. Pertanyaan kuwi. Sakit sih. Dibaleke meneh banyaknya. Susu. Nah. Kuwi pengen rapi ki ngopo sih? Oh ya. Lali ya. Yuk tekon terus yang banyak yang banyak yuk. Aku dijawab kok. Oh iya iya. Dijawab sih. Ben kowe pengen nikah ben ora gagal kayak aku. Kalau sampean-sampean. Simpel. Apa? Rasa nikah. Nah. Aku ora yakin kowe ora gagal oleh. Nah. Ra yakin kowe gak gagal. Ora gagal nah. Aku jelas gak gagal iki berarti. Aku yakin aku bisa di. Oh, aku jelas gagal. Matamu. Mataku tok ndase ora. Ngene. Kene ndase. Pasti apa? Apa pemikiranmu? Kok iso sampe ngelokne aku gak mungkin berhasil berarti ya? Karena nek kowe setia ki gua aku kurang pas. Ini nyopo. Tutup mata sebenarnya. Wek gong mengenal aku, Bos. Lho, ora masalah mengenal apa ora. Kesempatan ora datang dua kali. Ora pengin, Yoan. Piye to kok lali. Enggak pengen kenal. Karena aku duwe prinsip. Cacah. Nggih. Iki kan saiki urung nikah iki. Yo menurutku hotes Instagram iki. Menurutku jangan jadi setia kalau kalian belum menikah. Karena menikah itu adalah proses memilih dan seleksi. Nah. Lho, aku tapi setia. Besok. Lho, nyapa? Dekat lagi aku ngomong aku. Kalau keceplosan ya aku. Ngedit ya angel guys. Serius oh, serius aku pengen entuk wejangan karo kalau... Lagi mau serius, jawabannya apik banget. Jawabannya elek, Bos. Ya apik. Gitu. Lu gak menikah iki.
Apa? Orang lebar iki mulu. Menikah itu proses memilih dan seleksi. Dadi saiki iki justru kowe kudu sing wah, bener-bener selektor. Gak, itu gak menjawab, Bos. Piye to? Gak menjawab pertanyaanku mau. Menjawab karena kok nek kowe wis ketemu sing pas, kowe bakalan rah gagal. Nah, belum tentu ki kegagalan iki saka kowe tok. Kan berarti kowe pasanganmu juga kan kowe kan dari dua pihak, men. Berarti kowe ket biyen gak pas. Pas tak pas pas yuk. Berarti gagal. Mabok. Wah. Wah. Tenang. Rang hapus aku. Dan ini gitu. Lah kok gagal maksudnya pas kok karena gagal? Gagalku ki sebetulnya karena memang keputusanku dhewe. Gak kono, kono gak. Ya keputusan kita untuk tidak meneruskan hubungan ini. Karena kan maksudku kuwi lho, sing tak karena menurut konfliknya apa ben amre aku gak podo kuwi. Lho kowe mbok garek asli cerita, kowe kok cereng apa to pertanyaanmu kudu ngono kuwi ngopo kok dadak diubeng-ubengno lho. Iya bener. Ya keputusan gue jancuk tidak jauh mau podo ae. Gila mau lagi hubungan. Iko host. Ya ndak kowe ora pengen tengok aku mas ning ngono kuwi. Masalah keluarga. Ah. Lho nek iki kan gung cerai. Tapi berdua anak ya? Heeh. Dua anak. Anakmu kowe tuwa sapa to? Saiki. Nah. Dua anakku. Dua anakku. Dua anak e. Rong sasi ya? Iya. Kelaru ta kok ngono. Wis. Bener berarti. Gak mungkin to tuwek pake kuwi goblok. Ora mungkin lho. Oh iya. Piye to? Wis jelas, Pak. Kabeh kuwi kan mergane kan setelan kokono. Dadi kan adewe emang wis sistem to. Settinge ngono ya. Adek ora iso merubah kuwi. Sistem ya. Heeh. Awakmu dudu kuwi yo kokono. Nah. Yo. Awakku dudu kamu dudu to. Nah. Life is a choice, memang. Oh, itu ada. Damn motherfucker. What the fuck, man. Itu ada pilihan. Adek milih dudu ora masalah. Ora masalah. Heeh. Oh, pilihan apa kokono? Kono ngendi? Pilihan sing kene, Mang. Jarimu wis diatur kokono. Sing kokono kan pilihan iki. Sing bener sing iki lho. Dadi nek pilihanku memang kokono. Yo wis. Persautan asli yo. Kokono karo pilihan iki. Bersangkutan. Yuk bersama-sama coblos nomor 2 ya. Ada apa? Pilih pilihan apa tadi? Kok iso yo? Kok iso lakoni koyo ngono? Oh iya. Heeh. Ora masalah. Jane. Oh to. Tapi bojomu wis rabi ka? Bojoku wis rabi no. Anakmu umur piro saiki anakmu? 9. Bojomu ora perawan. Heeh. Anakmu umur 9 ta? Ora perawan bojone. Bojomu wis ora perawan. Ya ora wae. Ya ora wae. Bojomu wis ora perawan iki. Bojomu wis rabi. Rabi karo sapa? Karo bojone. Gak iso ga. Wis anak ta tapi. Loh, seneng kene kan wis anakmu. Hey. Kok bojomu rapi karo bojone? Sing tak undang aku opo iki? Kok tak tekoni terus? Gak lah iki tak kok kowe kok mangane aku kene. Kenapa tekok-tekok aku ning kene iki? Coba kowe tekon aku. Heeh. Nah. Kan kowe. Nek kan enak. Coba. Wis tak roko. Wong padahal anak iki lho. Coba tekon kok bojone rapi karo bojone. Mangane. Ra nemu aku. Goblok lo gawe iki. Eh Sutrisno piye? Sutres wis. Sutres no gitu. Tres wae gitu. Banyune are Mas. Mas banyune Mas. Banyu aki. Apa artikel opo? Dari kohos. Pertanyaannya itu sangat gampang ya, Mas. Sebenarnya. Tapi biasanya pertanyaannya sangat gampang. Cuma sangat damai. Poyo banget ya. Poyo banget ya. Kita kaya ngono kuwi. Tak kaya. Asu tenan kok. Duh men. Nang teko. Tapi wis seru to. Kayak ini biasa nih. Teko aku ndak iso. Bibi tak sito apa rai. Goblok kos goblok. Sito tu. Sama mau Mas. Ayo Mas. Mai Mas. Yo. Yo tekan yo. Perceraian. Perceraian. Heeh. Konflik gung temu aku. Konflikmu apa, Men? Sakjane kowe iki meng ha, sing tak tekan emang padha kuwi. Konfliknya apa kok iso sampai awak pegatan ini masalahnya apa? Sama sebenarnya, tapi aku ndak wani langkah itu pak. Jenenge co-host sih, co-pilot kae lo ndak wani mijet starter pesawat. Gas juga dipijet ya? Gas ndak wani. Wani ngerem man. Wani mau standby. Nah, pertanyaanku sing kene, pertanyaanku sing kene mang. Take off. Podo iki mang. Podo. Masalahnya apa to? Konfliknya. Konflik konflik cerai mulu. Heeh, iya kuwi.
opo kan kok sampai iso dadi perceraian ki mong sing piye? Siji ya, sing jawab siji. Migase pokoke sik. Ora apa-apa, Pak. Heeh, awakmu sik ora apa-apa. Kowe kowe sapa-sapa siji apa? WHO ngakoni yo. Lho, ndak, pertanyaane ngono kuwi mang. Iya, wis ngakoni kuwi. Oh, ngono, iya. Ancuk nyeroco ae. Wis ngakoni nek memang perceraian kuwi permasalahan utamane pada pada-pada sama-sama. Konflik konflik. Biasa. Wis gak duwe duit, masalah ekonomi. Oh, nek ekonomi ora usah disebalekke aku. Gak iso. Wis kuwi berarti wis gak. Kayaanku setara karo Lapindo. Ha kuwi. Anu. Kemala Lapindo jancuk. Aku mumet. Ekonomi ora. Aku mumet iki aku. Ekonomi ora. Ora. Jadi kesejahteraan anu. Kesejahtera banget. Bahagia bahagia banget. Oh. Duh. Budalan pon. Ngawur kowe. Terlalu dikati mau. Ngawur iki mau ngawur. Ngawur iki mau. Kowe ngawur rek iki mau. Dicekel, dicekel. Icel. Tapi kalau kamu memutuskan untuk nikah tuh harus memang harus bisa ngadeg. Ekonomi. Yuk serius yuk, acung yuk ya. Yo yo yo, serius yuk, serius yuk. Serius yuk, coba yuk. Coba yuk, coba yuk. Coba sih, coba sih. Yo, tekan sing tenan den. Ngadeg dalam arti ekonomi. Ekonomi wis. Tadi bahas 2024 ya. Duh. Aja aja dawa ngono. Dawa kuwi. Gak popo ae. Ayo serius yo. Plan saya kadoan kuwi. Kono. Serius serius. Serius. Yo omong bro opo masalah opo Mas? Ayo 24 likur. Ayo piye? Piye? Saiki nyapo kegiatan opo Mas aman? Oh aku. Heeh. Podcast sih? Heeh. Podo. Enggak kesibukan sehari-hari. Enggak eh. Wis dadi tamu sing kooperatif. Sing sopan gancul yo. Gimana? Lah ono sing ngomong milani awakmu Mas. Yo. Ayo ya. Tamu ki ditekoki jawabane sing api, cerita tentang kehidupanmu piye. Ket mau meruwet ta. Padahal ra ono sing salah ya, sekot jawabane adil ya. Kesibukan sehari-hari opo iki? Keseharianmu. Kalian berdua. Mas Bima Jo sama Mik. Apa ga? Mik gancuk iki ya, ayo. Ngalamun. Eh, Mika sih. Mika Sadewa. Heeh, hancuk. Apa? Kesibukanmu. Ngalamun aku, Mas. Aku cari nak. Ngalum, ah cari, bener iki. Cari apa? Cari kesibukan. nyari. Kesibukannya nyari. Coba balik nih. Nah, kesibukan saya dari apa? Nyari. Oh. Nyari kesibukan. Nah. Apa? Ya nyari. Ya yang dicari apa? Kesibukan. Ya kesibukan apa? Dan nah, dicari. Nah, dicari. Oke, terima kasih. Duh, terima kasih piye to? Mana to? Urung ta to? Wis selau. Heh, aja. Anjir Mas. Lah iki ditakoki ngene-ngene terus. Yo tak iso tenan ya. Ayo to, peh aku pengen ro. Asline piye kan ono pengen ro. Asli aku iki mau iki. Tenan. Yo, cok tekan sore coba tak jawab tenan lagi. Atomu apa gambare? Iki to. Bokah iki. Apa iki? Iki buku sing wis dicerai bapakku. Ya tenan, aku ngomong kenyataan kok. Iya. Ngerti ya aku. Biasane, aku wis to. Wis. Bener iki. Iki serius. Jawabane serius iki. Ki anakku. Sing wong tuane wis rae. He tenan. Kok awal-awal. Bener tapi tenan. Iki ibuku. Ibumu sing wis dicerai bapakku. Heeh. Iki anakku sing wong tuane wis rae. Iki bapakku sing ngira mbokku mau. Iya. Iki ana kaitan iki. Heeh. Kuwi nek arep cerai tak tatu sebelah kene iki. Eh, cerai ra. Wis diposke lho gone. Wis di sisani spesial. Lah kowe rabi urung mbek kon cerai lho. Wis to. Ega bi, Ega bi, Ega kok aku sekota. Nek wis cerai, ditato ning ngono. Ya bagus. Opo iki? Aja kaya ngono, bojoku wayu. Oh, wis ro. Enggak iki. Kowe follow-follow nanta. Gak ngerti aku. Follow-follow nanta bojone gak? Gak ngerti. Follow-followan gak? Ora ro, aku lali aku. Serius ya? Jare kok lucu. Serius ya? Serius. Sopo sing mulai kon lucu? Mau. Dilingo serius ya, Pak ya? Jangan.
cok, seket. Seket mau. Seketnya di jalur dene misan. Ora yo. Bali 100 nih. Ora. Ora. Wes yo. Fair ya ki ya? Fair. Diki serius yo. Serius-serius lu ki. Kan saiki wis judo ki. Wis melalui berbagai rintangan dalam dunia pernikahan yes. Gitu. Anak yo wis duwe. Bar iki artinya apa? Setelah podcast iki mungkin istirahat sebentar. Terus pulang ke Jogja ya. Sing terdekat ya dolan. Sing terdekat sih to, sing terdekat sih. Iki santai sih, santai sih. Ora usah melu-melu kon, jancuk. Santai. Eh, kabeh wong iki wis santai Mas. Enggak apa-apa, intro. Intro. Kayak bridging to, jembatan to. Setelah santai-santai sih, setelah ini mau ngapain? Santai. Progres, progres. Progres ya, setelah ini balik Jogja. Terus nang Jogja kuwi aku bakalan aku mungkin aku iso njaluk tulung kowe untuk membantu aku kudu ngopo ya bar iki? Njaluk tulung aku? Heeh. Ya ora sih. Piye? Menurutmu aku kudu ngopo bar iki? Setelah percintaan gagal. Golek bojone. Mencari pasangan yang setia. Aku jawabanmu kurang puas. Bisa kata Bali. Lu kan emang iyo, harus golek pendamping hidup yang baru toh? Ora. Ora semata-mata nek ilang yuk golek anyari ora. Kok lek kesusu banget iki kok. Ora kuwi. Kesusu banget dulu. Kaya misale kowe wis putus misale yo. Iki misale kowe putus roh happy yo walaupun bu aku ngerti putus ora yo. Cangkem mulu. Cok. Aku nak tek. Iki anakku bodo amat ngono lho. Santai-santai. Santai-santai. Kan ora semata-mata kudu yuk golek penggantinan enggak juga. Misale kowe gagal move on yuk berharap pengen kembali kan iso jadi. Nah. Oh, kowe berharap pengen kembali. Ora juga. Ora. Lah apa? Tapi dadi, itu kan opsi kan. Nah, ora kudu saklek kaya jawabanmu golek pengganti kan ora. Butuh waktu dhewe nemokke hal. Tapi kan sing anyar. Ngongkon aku jawab menurutku piye? Wis akarku to. Ya wis apik jawabmu. Ya. Menurutmu apik? Kurang ketu apik menurutku. Nah. Makanya aku ra puas dite tak jaluk. Wong ngeyelan wae. Ora ngeyel aku. Aku ngeyelan. Ning gone 50 ngeyel. Oh. Bandari aku jebul. Iya. Ada yang ini kan penengah lah. Bener. Maksudku nek wis kaya ngene iki, ngopaini anak dhewe. Anakmu lu sapa? Ki. Pemerintah. Gak mungkin. Melu pemerintah. BPJS anaknya. Ngeyel. Tenan wingi lho, Rok. Melu BPJS. Melu BPJS pemerintah. Melu pemerintah bener. Sing ngopaini sapa? Ngeyel. Ya sekat salah lah. Lah wong jelas-jelas anaknya melu BPJS, melu pemerintah. Wong ngene aku sing ngomong melu pemerintah. Ngeyel banget. Piye? Nah anakmu? Anakku? Ini orang tak ajak karena kan ngawi ada. Melu siapa? Ya melu mbokne. Mbokne melu bojone sing anyar. Nah ketika wis ngene iki kan harusnya bojone sing anyar melu siapa? Tak templing bar iki bali saka kene. Ora urusan aku iki. Ngopo? Oh ya sori. Ora aku kepancing. Sori. Ngopo sih? Ngopo sih? Sori. Sori. Ngopo sih? Ngopo sih? Sori. Sori. Maaf. Masih setelah seperti ini. Saiki sing tak omongke mau. Dadi aku saiki lagi. Bojomu tak follow sosial. Halo. Enggak kan. Panik. Sampun sowan, neng omahe Denny Chan.